para sekti buri kowe anggo cokro buta kurang gane bedati yo ora ana aku dimungsuh diapor mucuk woi yo oh jaro kowe apa sutanmu kaya ngene kok ayo sambato kowe sambato aduh mati aku aduh ayo rumangsamu apa kowe rumangsamu apa kowe nang kene iki meng ratu daya lho kok gleleng pacakmu ngebelo siramu ayo wis ngerti iki apa ngerti iki apa aku ora ngerti iki apa iki anegol sing bakal kawis roti jo akhirat nyawamu wah wah anggap apa wae mangsane apa bolo terus sepeleke rombongane pundi rombongane endi mau sing cangkeme kaya biawak emo mangsane apa aku ki ratu bandenge tanah Jawa ratu sing ora tau-taune mampu menantang lha kuwi tantang karo menungso diampun kaya kirik kaya ngene iki pangan kuwi kurangi mangsane apa ora manjat kurda surama pangga kurda kurakata kaping pramandya Arikat lampeng rata tanpa antara Prateng rata sukuning iram kang tumingal Hanggung ngono apa ya ora ngeplaki to kok anarkis kaya ngono kowe ora mati ratu gustimu mati bangsa Kyai Nenggala ya berarti bener aku ngapa awake dhewe iki jam pira to iki jam 1 urung ana wis juragane sing iki wis modar yo golek juragan liya yo mosok geleme dhewe kewajibane urung tuntas kok ora digugah dielingke kuwi janjane ora mati janjane ora sida ning ming kentekan tenaga ya kono nek umpama kena nek umpama isih ambekan ya berarti jan isih urip nek kira-kira wis napas wis berhenti ya wis gak awake dhewe siar golek masjid terus siaran Gusti kula aturi inget Gusti sampun kados ngaten sampeyan niku ratu gagah piteksa nembe jam 1 kok pun seda niku ora sumbut karo le sampeyan kiprah joget-joget bengak-bengok wae Gusti apa iki kok akirangan kok ijo kaya ngene walap yang sang elek Baladewa menungso ora tatanan kok wonten dawuh piye aku ampuh apa ora aku aku ampuh apa ora ampuh sebabe pripun aku ke taman Kyai Nenggala ora apa-apa ora apa-apa ning cangkeme kebak riak ana wong madang e rumah sing madang ki ya men madang wong kene iki mayang dhewe kok ya nek kira-kira ora trima ki le madang ning Samas kono makane ora geleme dhewe ora kok wonten dawuh aku nek ora males karo kadigdayane Baladewa tak kira aku ora bakal iso jaya ya men nek arep jaya dhewe ya men kersanipun sawangen aku arep nglepaske pusaka aku arep nglepaske pusaka
Pusakaku arane Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah tak lepas saking cari peliti ora mati aja diutak jenenge Prabu Sakra Sanggara. Delok sing ming cukup dibatin ora ming senjata cakra pusakaku ya ya delok nggih delok ya ya anggap apa rumangsamu rumangsane apa ngerti wong lena lah kok nglepaske panah panahe bengkong. Walah ratu ora modal. Pila Barayasa panah sing prada kaya iki. Prabu Sakra Sanggara. Kowe nglepaske senjatamu iki lho. Pusakamu ora ana apa-apane musuh ki enek. Dola. Ayo, ya jiret. Sabar. Kok wonten dawuh. Aku nglepaske panah Kemandingan Seta ora apa-apa. Sinten sing mboten napa-napa? Baladewa. Lah ra apa? Sampeyan ki mbok nglepaske pusaka sing renteng matumpa-tumpa ki sing ora iso nempuh jajare Baladewa ya, Kang. Ah iya. Sing ora nek iso apa ki jenenge? Mateni Prabu Baladewa. Malah tak sawang pusakaku dicacah-cacah nganggo gamane Baladewa. Edan. Gumonku ana tombak bedore tumpul kaya ngono iso nyacah-nyacah barang lincip. Sampean niku dereng ngerti. Justru sing iso nyuwek-nyuwek nyacah-nyacah niku sing tumpul-tumpul niku. Nah, jeneng kita gak dong iki kok senengane ora. Edan menungso ora tatanan ning sajake Baladewa kae mau kewirangan. Kewirangan pripun? Ora dinut karo rombongane. Ajen ngaten nika, Baladewa niku kan mbiyen niku ngger golek rombongan niku ora tau pener. Ngger golek rombongan niku ora tau gek ngenut karo Baladewa, mesti sing dinut adine. Mangko Baladewa niku cekelane dram. Ayo ta? Adine cekelane arit. Terus wengine sok ngendang. Edan terus iki piye? Nek ndaharatur kula mundur kemawon tinimbang mengke kewirangan. Yen mundur, banjur kudu kepiye? Pun kula dereke sowan Kang Rama Begawan Wisakarna. Ayo.
Nggih Juni. Kula Kakang Durna. Sajak kok kawonten negari Ngastina kok mriku katingal wonten wujuding bledug mangampak-ampak. Niki enten napa? Menggeriyen. Kula niku ajeng ngetapke barisaning Marasata Kurawa malah dereng kober. Merga kula nggih janjane penasaran. Janjane bledug mangampak-ampak niku dipun sababaken saking dayaning menapa. Kula piyambak dereng mangertosi Kakang Durna. Menggeriyen. Niku ora kados pelajaripun anak Prabu Sakra Sangkara. Lah mbok menawi ngaten dipun dangke mawon. Aduh, Bapak peneman ketewasan Bapak. Cah kok ngawur ora. Ayo ngawur ya men kanjenane ora. Oh iki anak Prabu Sakra Sangkara. Bapa Remban. Bapa Remban durung ngaturaken gendrawasan Bapa Remban. Wis men. Satri gumulung rembak. Ketiwasan piye anak Prabu? Waduh. Prajangipun Prabu Baladha mboten kenging kula ndhake. Malah sak mangke kula nglepasaken panah kemandhingan seta mboten dipun raosaken, mboten tumama wonten jajanipun Prabu Baladewa. Malah pusaka kula Kyai Kemandhingan Seta dipun cacah-cacah dipun tugel-tugel kaliyan Kyai Nenggala. Kula nyuwun pitulungan, nyuwun senjata pitulung Bapak Remban. Lole kancang bleguduk manyar-manyar. Sumorante hawela anak Prabu. Wonten dawuh Bapak Remban Durna. Jeneng para rasa dadak kuwatir ya nggih, rasa dadak kuwatir. Bab perkara anak Prabu Baladewa ingkang tansah mepalangi marang laku tindak munggon arep mateni marang anak Prabu Kresna kuwi wis sawijining perkara ingkang ora mokal, teges kuwi sawijining perkara ingkang lumrah. Lumrahipun kados pundi? Ngantos kawontenan kula kados mekaten teka paduka nganggep perkawis mriku perkawis lumrah. Lho. Ora lumrah sebab apa merga Baladewa kuwi dadi kakangne kapernah kadange Werda anak Prabu Ndarawati. Mula ya wajar wae, lumrah wae yen Prabu Baladewa ora nrimake merga jeneng para anak Prabu Sakra Sangkara arep mateni marang ya kuwi adine Prabu Baladewa. Lajeng sak mangke kersanipun kados pundi? Ngene ya Geri ngene. Iki mengko tinimbangane mung katriwandan, sartane tinimbangane mengko mung ora kasil nggonmu mateni marang anak Prabu Kresna. Bakune ora sanggagas karo Prabu Baladewa. Perkara iki ora sambok pikir sartane ora sambok penggalih banget-banget. Cukup neko penjalin sartane nyimpang marga. Lajeng kersa paduka Bapak Remban Durna sak mangke kados pundi kula kantun derek. Kowe tak dawuhi, kowe tak utus supayane swana ning praja negara ing Ndarawati. Kersanipun kula sowan wonten ing mriku. Sakmengko swana ning ngarsaning Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Golek ana ngaringkiane, "Mbah, kepiye caramu sing baku sakmengko bakal bisa gawe srana lenane anak Prabu Ndarawati?" Menawi ngaten kula kantun derek. Nanging aja kanthi wujud ratu terang bulan jagat, aja kanthi wujud Prabu Sakra Sangkara. Mrata diake tingkemane tramu kowe tak dandani dadi wujud Sang Hyang Bathara Narada Sang Hyang Kaneka Putra Ger.
sabar pancen serane kudu ngono. Hihi. Wujud kaya ngene iki tak kira anak Prabu Kresna ora bakal cubriya, ora duwe rasa cubriya apa-apa karo kowe, Ngger. Inggih. Bapak Prembandurna ngestaken dawuh. Dieling-eling. Aja nganti mengko kowe kok nang ngandeni anak Prabu Kresna. Aku malah melang-melang iki, Kang. Engko nek nganti kono muni, "Uye, jagat Dewa Bathara malah katriwandan." Karo anak Prabu Kresna malah konangan nek kowe arep maling. Ora. Aja waskuatur. Waskuatur ya, aja waskuatir, Cipate. Ya ngene ngomong ki sasar susur ora ngene kok ora. Sampeyan ki sak geleme dhewe. Sekarang aku mengawan bareng arit, Cipate. Dadi lumrah nek wengine kaya ngene iki. Bareng ngampun samangke rampun cetha. Dawuhipun Bapak Prembandurna kula badhe bidhal sonten Praja Negari Ndorowati. Oh, ya sing ati-ati Ngger Prabu Sakra Sangkara. Yayi Pendhita Durna. Lole kenthos waru gembol manyor-manyor do ning dungkul wana alas-alas dadi wana. Ana dawuh apa Kakang Penemban Wisakarna? Ora mengko dhisik. Lah kok dadi nggonku ngenteni marang lajene anakku Sakra Sangkara. Kaya-kaya ilang tak kedhepake ana ngendi praptane Atmajaku. Lho, ngosik Kakang Penemban. Yen jeneng para Kakang Penemban Wisakarna nanjihke marang Atmajamu, ya Atmajaku anak Prabu Sakra Sangkara. Samengko aja kaget merga anakmu ya Atmajamu pambayun wis tak utus ana ning Praja Negara Ndorowati. Malah anakku mbok utus ana ning Praja Negara Ndorowati wigatine apa? Lho. Kan lah wis mentokno wae kuwi pendhita modern. Lho ora wis cetha dawuh anak Prabu Duryudana. Iya, babakan gone anak Prabu Sakra Sangkara ingkang didhawuhi dinawan supayane mateni marang Prabu Kresna. Samengko sana ning Praja Negara Ndorowati uga arep mateni marang anak Prabu Ndorowati. Oh ngono. Iya. Iya. Banjur saiki sapa ingkang keduga sago gawe ringking Pandhawa? Lho, lha aku manut wae Kakang Penemban. Yen to kira-kira para Pandhawa kuwi wedine utawa karingkiyane Pandhawa, para Pandhawa gampang diblithuk dening sapa? Mengko dhisik yen aku ingkang sana ning Praja Negara Ngamarta sak mengko gawe srana ringkih para Pandhawa. Mengko aku mesti rak mung kadenangan karo anak Prabu Puntadewa apa dene Pandhawa 5 cacahe. Iya. Nanging yen to saupama Begawan Durna sowan ana ing Praja Negara Ngamarta
golek srana karingyane Pandhawa kira-kira apa ingkang keduka bakal gawe srana ringkih Pandhawa. Merga mangkene Begawan Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa uga dadi mata pitayaning wong negara Ngamarta. Sithik akeh ya mesti wae ngerti marang apa kang dadi karingyane Pandhawa. Oh, lole kentas waru gembal manyar-manyar. Kakang Premban, ana dawuhmu apa Yayi Penemban Durna? Pandhawa kuwi bakal iso ringkih, satare Pandhawa bakal apes jurite. Kalamun ta ora tinunggon dening wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Kamangka Pandhawa kuwi duwe rasa wedi, satare Pandhawa kuwi bakal manut mbangun miturut kelawan suwijining nalendra ya kang dadi pujangane para Pandhawa ingkang ora ana kejaba mung anak Prabu Ndrawati. Mangkono Begawan Durna. Iya. Yen mangkono, yen to kira-kira sak mengko Yayi Penemban Durna tak dandani cara Ratu Ndrawati. Apa kira-kira saguh nyidra utawa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada? Tak kira ora bakal kangelan nggonku bakal nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Kakang Premban. Wis wujudanmu kaya mangkene tak kira para Pandhawa ora bakal cobriya. Oh iya Kakang Penemban. Lah iki mbilung kowe ngopo? Iki kok nek nganti konangan sing modar ora ming sampean lho. Ning kula karo Togog ya melu mati mengko ya, Gog. Ha iya. Kamangka kula melu Prabu Sakra Sangkara ki ming wong golek pangan. Nek aku mono jane idep ora melu Prabu Sakra Sangkara ya gak apa-apa. Wong bayarane kurang nek kaya Togog ngono wong ora ndek anak ora ndek bojo, cangkemmu ora. Kowe ya buta akeh, bojomu ya mulih ngalor. Ora bae, saiki wis ngidul kok. Saiki wis sak omah karo aku kok. Lho. Nek rak maune kowe ngarah sinden. Ora bae sinden sapa sing tak arah iki. Anggepe kok sok kowe sok gawe keputusan dhewe ta. Yen wis kanthi wujudan kaya mangkene para Pandhawa bakal subriya. Oh, lole kenthos waru gembol. Monyor-monyor duduk ning dungkul wana alas dadi wana. Iya, Kakang Penemban Wisakarna. Yen kanthi kaya mangkene aku ora bakal kawanguran dening para Pandhawa. Iya. Banjur aku arep nyuwun priksa ana kersane Kakang Penemban Wisakarna. Wigatine apa sing kudu arep tak aturake? Yayi Penemban Durna, ana dawuhmu apa? Tak kira anggonmu prapta ning negara Ngamarta ora kejaba wigati mung nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Mesti wae para Pandhawa ora bakal lowel maringake yen to wewujudanmu dadi pujanggane para Pandhawa. Yen ngono aku njaluk pamit madal wasilan. Nek konangan
Tidya kala Jengkiwara kula wonten pangandika dawuh Paduka Perban amiji dumateng ing kapting parajireman pun Jengkiwara kula nyadhong dawuh aja kaget kowe tak piji iya wonten wigatos menapa nggonmu tak piji iki ora ana kejaba jeneng para mung bakal ingsun maringi gaweyan sartane jeneng para bakal ndak utus supayane sak mengko ngayomi laku ning Prabu Kresna Pindawarna. Ya iki. Anggone tumuju ning Prajanegara Ngamarta. Nyuwun ngambil wujuding jimat Kalimasada. Ya iki. Sartane jeneng para mengko ingkang keduga bakal dadi pengayoming Prabu Sri Bathara Kresna yen to nganti katriwandan kahanane. Lajeng mangkatipun ingkang dipun Jengkiwara benjang menapa Perban ora kitang sambung abarca lintang tumuli budhal dina iki sartane sak mengko jeneng para ingkang bisa mikut praptane Arjuna ndak sowanake supayane sak mengko disowanke dening Prabu Kresna ana ing wana Bindarata ngestaken dawuh mengke kula ingkang matur lan kula ingkang sajuga ngangslupi angganing Sang Tapa Begawan Durna budhal Jengkiwara nyuwun pamit matal wasilah. Jalanan ora lah kok dadi Prabu Sakara Sangkara ilang tak kedhepake walah menungso ora tatanan iki mengko gek-gek ngene Prabu Sakara Sangkara Mendra ngilang saka panduluku aja-aja mung bakal gawe pawadan golek riki Baladewa wah nek aku ora kake matur ngersane Yayi Prabu Durwati tak kira bakal ketiwasan kanane parap Kresna pun kakang sing sowan Yayi. Lante panggrahi tamu. Ha iya. Tak jawel nganggo aji pameling. Mung cukup tak batin lah kok kowe klepat melapat karo pamanmu ing bumi Retalun. Paman Setiwa iki. Ngene ngopo Dimas? Lah kok dadi pun Kakang mbok jawel tumuli aku ya klepat nututi kelawan si Adi Pringgondani. Bangiri. Paman Setiwa. Apa? Menapa sintenipun Paman Setiwa badhe melapat tintaipun Koko Prabu Durwati. Mestine ngono. Mergo aku ora nrimake yen to wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada oncak saka negara Ngamarta. Yai sami. Mergo kula niki nggih duwe rasa curiga. Curiga piye? Curiga menika cubriya kok curiga. Lah, curiga ki keris kok rumangsamu. Kalian Wa Prabu Durwati menika kaya-kaya wong membo-membo. Pancen bener Gatotkaca. Lah iya. Lah kersaripun samangke kados pundi kula namung kantun derek. Ngenteni wektu ingkang prayoga supayane Koko Prabu Puntadewa linggar sartane budal ngupadi ana ngendi denunge Kakang Semar Badranaya. Ngaten. Iya. Rekaton kula namung kantun derek salajengipun kula namung mastuti dawuhipun Paman Setiwa Ibu Wiratawu. Iya, Gatotkaca. Sang Hyang Tata Kalana
Om Kalana kalaya takut maring kot Om ingkang miling-miling saking Dirgantara Nggih Sang Ditya Kala Jenggiwara nalika semanten dupi mulat tiga satria ingkang mapan tapel wates negari Ngamarta dupi mulat jagating Sang Radenantara jengking katon suwung merga bingung tumlawung manahira satring jangkal bumi nalika semanten dupi manuk semonten angganing Sang Radenantara nggih Sang Ditya Kala Jenggiwara saknalika datanipun Wradasena ngerung-guru ambalik kaya yaksa ngamuk marang mangsane manungsa ora tataran ora Gatotkaca kira kakangmu tegel lho Jawu kowe dudu kakangku nanging kowe demit sing manjing ning ragane kakangku wah edan ayo bali mesakno ragane kakangku mah aku narung setelke caping gunung dijadil gak kurang bali jolo ora sudi tak julke Cul aku ora tau culke gigit mati dening aku. Ketampan dayaning sumping suket kala jero mati dening. Panas mati. Waduh. Wah. Ayo bali ora wakot demit ngeyel waduh Dimas lupute pun kakang apa aku teko mbok piting-piting waduh kakang menika wonten kawontenan menapa teka kula dipun piting-piting dipun pulasara kaliyan Yayi Gatotkaca kowe ora eling merga kowe kampiran lho kula kampiran iya nek ngaten wonten demit ingkang ngangslupi kula mestine ngono lha kok teka mboten Yayi Gatotkaca mawon ingkang kampiran nek Gatotkaca ki ora kampiran ning sok ngampiri kok nek ora kang selupan ning malah ngangslupi nek kowe. Nakal bareng kok yo diomong-omong. Wis sing dadi nyatane wae. Ana wujuding Duratmaka ingkang nganthi wujuding buta utawa demit ingkang sak mengko ngangslupi ragamu. Kersanipun ayo dimemanuki lakune menungso kae. Dian lah kok adine ampuh kakangne gampang arep tangslupi lah kok adine Digdaya lah menungsa ora tatan
saja anak-anak pendho ora iso disangga endeng. Yo kowe. Kowe demite. Ayo. Sing ngangslupi kakangku. Ayo bener. Guyu. Loh, lah iya. Ayo bali, ora sudi, bali, ora sudi, ora bali aruto pare peksa. Ora kena. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Kaki Prabu Ndarawati kula Penemban teka jeneng para wis ngasta wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Yai mesti kemawon kula nuhoni dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Sang Pinandita. Inggih Sang Begawan Wisakarna. Ya ngaten. Iya, Kaki Prabu Kresna. Nggih. Kamangka uga ora pangling Raden Janaka. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sandhap pepodo Sang Pinandita, Sang Penemban Wisakarna. Ya Raden tak tampa. Penemban. Apa Kaki Prabu? Mriko pertapan utawi wana Bendarata kok mambu mi ngene. Damel ngintir-intir kula. Ana ratu kok ngintir-intir wetenge, kudu betah poso, betah prihatin. Lah ngaten. Samangke gandeng kula sampun nyuwanaken wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Kalahan rayi kula pun Yayi Arjuna. Babar pisanipun Yayi kula Arjuna nyuwun supados sakmangke paduka amejang isine wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada menika. Iya Kaki Prabu. Nanging mengko dhisik Raden Arjuna kula wonten dawuh. Anggon salah sawijining titah keduga bakal nampa wejangan ya surasaning pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada kudu suci luwih dhisik lair batine. Kamangka anggon jeneng para Arjuna sowan ana ngersaning Sang Begawan Wisakarna ndak sawang. Jagatmu lan lair batinmu durung katon resik, durung katon suci. Mula kang saka kuwi apa kira-kira mengko Raden Arjuna kabutan yen to tak dawuhi supaya ning ngunjuk sawijining tirta, kengaran Tirta Panjuta ingkang keduga bakal gawe srana suci lair lan batine Raden Arjuna. Raden menawi mengkaten ingkang dados sarana suci lair lan batosipun ingkang abdipun Arjuna kula namung sendika ndherek Penemban marata diagi maju mrene bakal ndak unjuk wujuding Tirta Panjuta Raden Arjuna. Malah dibuang. Ngapunten.
Pocapan Agus manten nenggih Dyan Arjuna. Ingkang wis kepareng ngunjuk tirta panjuta. Sang Raden Arjuna datan pranya bilih jatosipun punika tirta ingkang denisi mawi daru beksi dening Sang Tapa Begawan Wisakarna. Upami sanesipun Sang Raden Arjuna estu sampun lebur kuandhane. Eling-eling Dyan Arjuna satra kasih dewa. Saka digdayaning Arjuna saka ampuh tirta ingkang kaparingaken nrodhok anggane Dyan Arjuna jelek dadi wujuding yaksa gedene sak Prabata Siwi. Wah, manungsa ora tatanan. Penemban Wisakarna laku teko dadi ragaku kaya ngene wujudane. Oh, aku ora nrimakake penemban, kowe kudu tanggung jawab. Ya jagat pangestu karo Raden Arjuna. Ana paran. Aja kaget. Sak temene iki mau dudu kok salah kedaden. Dudu kok merga akehing dosa saka Raden Arjuna sartane akehing tumindak ala ingkang wis mbok tindakake. Nanging sayekti ragamu ingkang ora kuat. Oh, nek ngono aku dadi wujud kaya ngene merga ragaku ora kuat. Iya. Banjur seranane apa supaya aku bisa bali kaya wingi uni. Raden Arjuna ana paran yen to jeneng para isa pengin waluya nirmala temajati-jati temah mulya kudu bisa mateni Semar Badranaya merga kuwi dalan siji-sijine merga Semar Badra ingkang ora tansah nggatekake nglawan Raden Arjuna. Oh, Semar kowe ora tanggung jawab pateni gaglak lempamu. Oh. Wah! Oh! Durna, kula wonten dawuh. Luwih dhisik aja badar. Merga lelakon kang kaya mangkene iki bakal ana sambunge keparengipun Sang Perban Wisakarna. Wujuding pustaka kudu mbok gawa. Samengko ayo tak kandhi memanuki mlapat marang lakune Raden Arjuna. Oh, monggo kula dherekaken. Banggang Aruna kaki netrane anggara rapuh. Ati karonaning kas wase yaning marga hemalatku
miring sang kandha wastrat maja lang-lang lalu hengo ladi surya mangrengseng wayahe umyung swara waryan sarawipun madu Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ndrawati pun Sri Bathara Kresna ngaturaken pudya pangastawa Kanjeng Koko Prabu ya jagat pangesungkara Kresna ya siya diatur pudya pangastawa ngarsanipun Kakang wis tak tampa gawe bombong atinipun Kakang Mandura inggih sumangga pengamak Bajra tindahipun sajak nggadahi raos tuwin sloga ingkang beneh lan adat ingkang padatan wonten wigatos menapa Kresna wonten dawuh cekaos wae pun Kakang anggonku matur sak mengko supaya gampang tinampa dening Yayi Prabu Ndrawati nggih pangerti yo sanyatane suwanipun Kakang iki ora kok saka negara Mandura tumuju negara Ndrawati babar pisan ora nanging nalika semono aku katimbalan sono ngursani Yayi Prabu Duryudana ing negara Ngastina inggih ingkang ora ana liya wigatipun Kakang ditareni sartane disuwuni pamrayoga dening Yayi Prabu Jogopisana ingkang ora ana liya wigati babagan Kadang Pandhawa ingkang padha nduweni kayuwan ingkang ora suwe meneh bakal miwiti mbangun Candhi Satarengga Kresna pun Kakang duweni pamrayoga ana ngersani Yayi Prabu Duryudana lan Marasata Kurawa nanging mung dimentahke kaya-kaya pun Kakang iki ora ana ajine sartane ora ana gunane luwih-luwih sapungkuripun Kakang saka kraton negara ing Astina malah aku nyumurupi lan aku ngerti dhewe lan pun Kakang uga mrepeki dhewe ana dutaning Nalendra Ngastina ya sing dadi serayane wong-wong Ngastina ingkang ora kejaba Nalendra ing terang bulan jagat sing jejuluk Prabu Sakra Sangkara malah aku uga ngerti ana pendhita tuwa Kresna kula kang saka kuwi gandeng kahanan kaya mangkene anane serayane wong Ngastina ingkang duweni lekas sartane gegayuhan kepengin mateni sartane gawe ringking para Pandhawa mula kang saka kuwi Kresna Si Adindrawati tak jaluk sing ati-ati aja ngasilena ing kaprayitnan Kresna gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang paweh gandrung dereng kantos paripun sami mbal wacana samangke nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna saged nampi pangandikanipun nata malih Sang Prabu Baladewa kedadèking sumula saking Dirgantara nenggih praptaning Sang Hyang Kaneka putra Pindawane karo kagat nata Ndrawati wae dange suarane kaya blek linali saya ngatriya triyasmara marang risang kadirate
Arate ratu ratune wangsa kembang jaya kusumase merengka wula satedhak paduka Iwang Pikulun nganeka putra ingkang wayah punata Ndrawati kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun awerkencang marudaya Pak Pong Bu bolong kali cudhe sapa sing gawe ya Gulapnata Ndrawati Prabu Bathara Kresna ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana ya nggih paring maestu paduka badhe kula cancang pucing weni dumaweng wijang keting pradaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayewanan pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun ya wayah ulun sapa iki menika ingkang wayah ing Mandura pun Baladewa ya wayah ulun sapa Baladewa wah jan kok ya ulun ki lalos niku napa lali Baladewa ulun lali ha iya Baladewa ulun tambah biayat nangis ulun tambah nono ya sampun kula pundi pukulun bekti kula kunjuk sapa iki kula ingkang wayah pun Sencaki Sencaki ya ulun tambah biayat nangis ulun tambah nono ha iya kula tampi wonten wigatos punapa pukulun teka rawuh tedhak wonten negaring Ndrawati damel kagiat sutaning manahipun ingkang wayah pun Bathara Kresna ngene ya Kresna kados pundi wah jeneng kita kok nirake karo pangandika ulun ya peh ngono rada peh mangkene yekti ngene panjenengan ulun praton ing negara Dwaraka iki mbuh aseka kekarepan ulun pribadi nanging panjenengan ulun sak mengko nampa dawuh ngresaning Sang Hyang Manikmaya Sang Hyang Pramesti Bathara Guru iki ingkang mbuh ana ing kejaba wigati panjenengan ulun kudu sowan nang ngarsa kita ing Ndrawati ingkang wigatine nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Duh nuwun sewu. Iwang Pikulun Manikmaya dawuh paduka kine nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya badhe dipun menawaken. Ngene ya Kresna. Samengko ning Kayuwangan Suralaya ke Taman Dahuru. Samengko ning Kayuwangan Suralaya ke Taman Gara-gara. Kamangka dawuh Iwang Pikulun Manikmaya bisane Wali Nirmala Tamajati Jati Mahmulya waton tinunggan dening wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya Kresna. Oh. Walaitan. Walaitan Kresna lara apa to? Iki mau yen to Siadi Ndrawati ora nggunakake kaprayitnanmu mesti wae bakal katriwandan kanananing Prajanegara Ndrawati. Inggih Kaka Prabu. Lah iya. Ora pangling kuwi marak panjalmaning ratu Trangbulan jagat sing jeneng Prabu Sakra Sangkara. Oh, menika to. Ha iya. Wah, edan yen ora prayitna modyar tenan iki. Kula kinten babakan kawontenaning Nalindra Trangbulan jagat pun Prabu Sakra Sangkara mboten sah dipun penggalih. Lha piye? Sak mangke kula aturi ngatosaken dhumateng kawontenipun para Pandhawa. Ya, yen mangkono tak kandhi sumusul para Pandhawa ana ngendi pawane? Wonten ing Harga Imawat Kala Prabu. Ya, tadharake Kresna.
gagagagagagag. Sak duli to aja slendro sik. Mel. Lancang. Di bendara kok padha ora tanggap Sasmita. Aku kok sumelang. Ndara-ndaraku para Pandhawa sajak kaya-kaya nampa pacobaning dewa, sajak kaya-kaya kena Girigoda. Tunggu nang kene wae. Kakang Semar Badrana. Ya lungguh. Lungguh. Kakang Semar teka mapan ning Arga Himawat. Iya, Puntadewa iya. Raharja sowanmu. Pangestune Kakang Badranaya. Slamet sowan kura ana langan Swijapa. Ya syukur. Untung ora gaglak macan ning dalan. Kresna, slamet tekamu Kresna. Kakang Semar iya. Pamujine Kakang Semar Badranaya praptaku ora ana langan Swijapa. Iya. Glethuk. Glethuk sapa? Antil ora. Werkudara slamet Werkudara. Pangestune Dipol kakangku. Sowanku ora ana langan Swijapa. Iya, kok durang ngaturke bekti karo aku ki karepe piye? Kowe iki sing momong aku kok durang ngaturke bekti. Abimanyu slamet praptamu. Pamujine Siwa Semar sowanku ora langan Swijapa. Aku dadi rambutmu mbok ijo kaya suket ngono. Tren. Gareng padha Rarja. Slamet. Kowe karo wong tuwa kok sageleme dhewe. Sageleme dhewe ya ben. Kowe karo Bendara Jangkar. Karo Sinuwun Puntadewa kok mung pinta-pintu dewa. Murang tata. Wis ben. Kowe ora ngerti apa sing dadi karepku, wis cangkemmu meneng. Ya wis. Kakang Semar ana wigati apa? Teka sak mengko. Mapan ing Arga Himawat Kakang Semar. Kamangka samestine Kakang Badranaya uga mangerteni marang lekase para Pandhawa. Nggone duweni gegayuhan kepingin bangun Candhi Saptarengga. Mungguh langsiting para Jawata bisa kelakon sampurna gegayuhane para Pandhawa lamun tinunggon sartane sinerayan dening Kakang Semar Badranaya. Kakang nggo apa aku ngewangi kowe? Nggo apa aku ngewangi kowe? Ora sudi aku ngewangi kowe. Kowe ora duwe rasa eling. Kowe padha ora duweni rasa mawas diri, rasa rumangsa ngruwangsani padha gak gablek. Kena ngopo Kakang Semar ngendika sing kaya mangkono? Tak jlentrehke sababe.
Ning kosek kaya ana arep sing prapta mrene iki piye? Ucap kacahe to Gus Mantun dereng paripurna. Ingkang sami mbal wacana. Anenggih wujuding Gandharwa Gidrah-gidrah. Ingkang tansah neksae namung panjalmaning satring Madura Sang Raden Arjuna. Gawaning jagat gawening para dewa. Dupeden pandeng dening Kyai Lurah Semar Pudrane Badar janing wujud Hyang Arjuna eling dhateng sembanira. Wis jangkep sing padha rawuh mrene. Jinuwun Puntadewa, Kresna, Werkudara lan kabeh wae sing teka. Sik do gelem ngrungokke. Ngene. Kowe kuwi pengayomane para kawula saindenge Nuswantara sing dumadi saka suku, saka basa, saka tata cara werna-werna. Pinudi bisa manunggal tetunggalan kanggo gawe naleni para punden biyen. Tilar sabda kang unine bineka tunggal ikatan hana dharma mangruah. Wujude kuwi beda nanging rasane sing angel. Mula yen arep padha gampang kudu nganggo srana Pancasara. Panca teges 5. Nang kene sara kuwi padhang, mula kudu landhep nanging menehi pepadhang. Dene apa kang disebut Pancasara kuwi mau? Sepisan kengaran guna keng angka 2 arane Sudira, ping 3 Susila, ping 4 Nuraga, ping 5 Sambegana. Guna iku teges kapinteran, Sudira iku wani lan tanggung jawab, Susila iku bisa srawung marang sapa wae. Nuraga kuwi kekuwatan. Sambegana kuwi wicaksana. Ya kuwi sing bakal bisa gawe tentreming negaramu. Tak kira rasa oke-oke le Semar njlentrehke. Wong enom kuwi sok kala mangsane ngger diomongi ming mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bakune nek arep tentrem negaramu ya cakno, lakonana sing wis tak omongke. Nek ora ya ora usah nggugu omongane Semar. Ora usah nganggep Semar iki dadi pamonge Pandhawa. Oh. Kakang Semar sing gedhe pangapurambuya Kakang. Ngopo kowe? Lah kok terus kowe ngrangkul nglumpruk kaya ngono terus nggujeng kopekku. Sak geleme dhewe ngopo kowe nglumpruk ngono apa? Nyun pangapunten sakathahing lepat kula. Luputmu apa? Krana sapangke kula wantun badhe mejahi dumateng Kakang Semar.
nalikanipun kula wujud yaksa samangke kula nampi dawuh saking salah sawijining pandhita ingkang ngeduga paring dawuh bilih kula kepingin waluya nirmala temajati keduga kedah mejahi dumateng pun Kakang Semar wis linggo kene aku tak neruske rembug mboten Kakang sak mangke kula nyuwun dipun mejahi kemawon wis ora ngono ora manut mah tak pateni monggo ora lungguh kene engko sik nek arep pengin tak pateni ya engko lungguh kene usung meplong rasaning para Pandhawa Kakang nggih sik sapa Makprot Pak Man ora Kudara kudu aku Kakang Ratu Ngentutan piye sinuwun Puntadewa piye gandeng wis sumeplong rasaning para Pandhawa sartane para Pandhawa wis padha ndodheng kaluputan Puntadewa dhewe uga nyuwun mangapura ana ngersane Kakang Nayantaka gandeng wis padhang kahanane Kakang ayo tak kandhi sak mengko miwiti lekase para Pandhawa nggone bakal mbangun Candhi Saptarengga Kakang esuk mengke riyen kena ngapa kula mapan enten mriki merga sing sepisan ben para Pandhawa menika sadaripun saged nggadahi rasa ndarbeni rasa rumangsa lir ngrumangsani aten iya ha iki ping pindhone kula kaya ngrasa lan kula ngerti nek sejatine enten durat maka sing memba wujude Sinuwun Ndarawati lan sakmangke ngasta wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Lah niki mung kantun sawijining perkara niki. Nek layang Kalimasada baline ora saka Sinuwun Kresna tetep bakal diarani maling sing jeneng Sinuwun Kresna niku. Njaluk pamit Kakang. Pancen rikala semana Kaka Prabu Kresna rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada Kakang. Rikala semana aku ya wis dielingke marang Sadewa nanging ndak rasa aturing bocah nom ora bisa dipercaya. Lah ngono kuwi lho. Wong ki nek kulino nyepelekke karo sing luwih enom ya senajan to pengalaman kuwi menang sing tuwa. Ning nek bab kapinteran kuwi luwih unggul sing enom tinimbangane sing tuwa. Iya Kakang. Lho lah iya. Banjur kepiye yen to kanane kaya mangkene. Sinuwun Kresna ditutke, aja kere kok senengane ora.
Rukmining Cakrabaskara Wah, panus maning jajalanan ana wujuding menungsa ratatanan ingkang keduga memba wujuding nata Ndrawati ya aku Prabu Rara-Kresna. Wolah sikak. Wolah. Kresnane misa-misa bola-bali panjal maning jajalanan. Kowe panjal maning mungsuh. Ayo. Layang Kalimasada tak jaluk. Ora panti-panti tak balik yen durung gumlundung mestakane nata Ndrawati. Di sini Wan Kresna. Walah, menungso ratatanan. Lah kok teko dadi wujuding Kresna pindha warna. Teko sak mengko dayane ampuhe kagila-gila. Minggir. Niki gawean kula niki. Mudar ora. Gareng Petro Bagong rene. Nggih. Aja mung tekan 10 kri damu panat. Dalah. Ayo. Jirat menang. Iya. Wong tuwa ora tau duwe pikiran resik. Amplope balekke. Iya. Balekke. Iya nyanya. Iya. Iya. Sana ora. Kene melok ngene. Keri.
Kakang Semar kenapa Kakang? Sing ngethuk Mr. Bean. Mula ya iramane. Semelang mobile dilindhus tank. Kakang Semar aja celemongan. Mboten celemongan menika. Mboten celemongan kula menika. Nek kelingan lelakone niku arep mangan roti siji dirubung laler. Monggo dipun wiwiti. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sakmenika sampun prapta wonten ngajenganing inggih menika Candhi Satarengga ingkang samangke badhe dipun bangun. Iya, nggih. Monggo dipun wiwiti. Gandeng sedaya sarana sampun cumawis para Pandhawa sampun sami nyekseni. Sinuwun. Ya jagat pangestu ngara wayau Bathara jagat. Para Pandhawa. Para Pandhawa. Kakang Semar midhangetake apa ora? Nggih kula krungu. Enten wong ngomong njeluki para Pandhawa, Pandhawa. Oh, apa budi aku ping tak dianguran nimbali kowe kurang ajar karo wong tuwa. Nuwun sewu. Wonten suwanten nanging tanpa wujud panjenengan sinten takon karo aku. Ya aku iki wong atuwamu. Ya aku iki Prabu Pandhu. Nang apa aku mung wujud swara kaya ngene ya mergo aku iki wujud Prabawa. Aku iki mung perbalane Prabu Pandhu. Kowe tak omongi ya, tak omongi. Yen kowe arep kelakon kasembadan nggonmu mbangun Candhi Satarengga. Ana syarate. Menika Kanjeng Rama Prabu Pandhu nyuwun syarat sarana. Ah iya ya. Lajeng syarat sarananipun menapa? Kudu ana sajene. Aku njaluk sajen bekakake Janaka. Kaca wonten dawuh. Ora pangling to karo swara iki. Ha iki mboten. Coba wis padakno sapa? Pun kula serete mawon. Wah! Lara apa to? Wujuding berkasaan sing arep nggiri kuda. Pripun iki Sinuwun Kresna? Prayogane ditutke. Ha nggih. Mangten nggo mriki riyen Sinuwun Puntadewa. Iya, Kakang. Wah, nek ora minggat cilaka iki ya. Jenggiwara mlayu-mlayu kena ngapa? Ketiwasan Mnemban. Ketiwasan piye? Wah, lah jebul anak Pandhawa si Gatotkaca.
sing wau sonten pun gelut kalih kula niku lantip ra kira-kira. Lantip tegese lantip sopir bis. Aki lantip niku iso ngerti marang barang sing ora ketok lantip tegese piye. Nah mangke kula sumanggaken penemban minggir tak trajange dhewe. Semar Badranaya kowe menungsa ingkang murang tata keduga sak mengko bakal gawe srana patine Pandhawa sik kowe kok gawe-gawe kowe nek ngelehi mbok tuku mie ayam wae ora sarep reka-reka mangan Pandhawa ayo Badar ora Badar tak uyuhi kowe Kiai Semar teko ngomong sing kaya mangkono aku iki pendhita ampuh apa? Kowe jeleh dadi dewa apa piye? Kowe jeleh dadi dewa apa piye? Ayo. Salin, bali, adus, pakpung, gek bubuk penak. Ora sarep mangan Pandhawa. Nek arep mangan mbok liyane wae. Isih ana bocah Sukerta liyane sing luwih enak mangane Pandhawa. Pandhawa iki kuru-kuru. Aku rawa kae luwih Sukerta lemu-lemu, panganen luwih dagingi timbang Pandhawa. Ayo bali. Ora bali tak ruwat tenan kowe. Ampun Kyai Dalang. Ampun, Wong Semar ampun. Ayo bali. Ora bali tak ruwat. Napa pun wantun ngruwat. Ayo gawe putu sik. Wong arep ngruwat ki syaraté kudu duwe putu. Mongko aku urung duwe, tak gawe sik. Anak bojo men dereng gadah. Cangkemmu ki ora. Ayo golek. Ayo bali. Bali. Ora bali tak uyuwi tenan iki. Yo, hati-hati. Sopo kae? Rejo. Rejo. Jeneng asline Reza ning gandeng angel nyeluke Rejo ngono. Kala kowe minggat to kowe. Njaluk pamit ya. Aduh. Aja kethek putih. Arep kadang bayu werekutur aku wedi aku. Hei! Biajian. Aku tidak apa. Ayo kafu saja.
Jaluk ngapura Raden. Bali. Bali ora, bayi. Kowe arep wani karo aku. Ora. Arep wani karo aku. Ora. Arep wani. Ora. Bali. Salin. Wah, jan kok ngrekoso gimana. Mun ngapunten Raden. Bali. Inggih. Bali ora bali ketat. Iyun amin. Saya akeh klilip sing padha tekan Indraprasta sebelah kemparat budi bamuhe. Bali, tak terke. Iya. Petro, nggih. Ben. Hop. Werkudara aku ayamana Werkudara. Aku ayamana Werkudara. Wis menggat ngono. Wis disapu barat barang ora. Yes. Lagi iki semari so salto. Wancine wis paripurna. Kabeh padha slamet. Selamat ya ndongae urung kok ora senengane Kisra ora. Mun purna. Gatining carita. Tru, cengengesan guyu apa? Ha ya eneng wae. Wis setengah 5 truk selak kruyuk laler iki laler wis do metu ae. Matur sembah nuwun Ndara Werkudara. Pun sak piyantu kalih lekase para Pandhawa. Aku sing ngaturke panuwun ngursari dipol kaganggu. Nggih. Pungkasane ngatur kula nyuwun pangapunten sedaya kaluputan kula. Wela. Jenggiwara iki. Sedaya kaluputan kula nyuwun pangapunten nggih Ndara. Yo Sempar. Kathah kladuke ngatur kurang deduga kula nyuwun mangapunten jernyatanipun menika babaring cariyos ringgit para sedalun atas. Elek apik kababar wonten mriki. Yo. Namung kados pundi carane anggenipun sami milah lan milih pramila sakmangke wonten pungkasing adicara ringgit purwa wonten kang nami golek menika tujuanipun goleki sing becik lan sing ora becik. Yo. Sekalian kula nyuwun pamit sak rombongan kula. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan warga lan mritan sapi naring arayu wilujeng sambikala kecandak apa kang den uyak. Slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Petro wonten dawuh, Pak. Kowe kok malah nguring-nguring kakangmu iki.
bonange gek ditabuh. Ngestaken dawuh, Pak. Goleke aja lali, matur nuwun. Pungkasing ngatur kula slamet sing nanggep. Wis, ampun to niku. Nggih dibaleni nggih prayogi. Matur nuwun rahayu Kang Samya rahayu Kang Samya pinanggih cekap semanten atur kula salam budaya. Ngono gek ditabuh.